Halo? Halo, Bejo Rabi Bejo ditinggal pergi, passwordnya dengan siapa, di mana? Mbah Mento di Klaten. Iya, passwordnya Bu. Bejo jahe merah, masuk angin ambyar. Aku berjuang tanpa nyerah, tapi endingnya bubar. Rasido mulih kampung, rasido mudik. Wak greges-greges. Si Mbok masuk angin. Halo Le, Oh ya gini Mbok, kowe masuk angin toh Mbok? tapi wis ngombe jamu kok. Waduh, nak ngene iki carane aku tetep kudu mulih Mbok. Aku mulih kampung saiki. Aku nak mulih marang gawa virus, simbokmu ya tambah lara no. Lah kowe nang omah sing rawat sapa nak masuk angin ngono? Rasah mulih manuta karo Pak Det Jokowi. Malah si Mbok dadi lara to, gara-gara aku ra mulih. Awakku ki lara ora merga kowe ra mulih. Lah terus gara-gara apa? Nunggu duit mulih, sida mulih apa ora. Oh iya. Ya ra krasa wis arep lebaran to ya. Arep aku ra iso mudik, aku ya pengen nukok-nukokke roti. Ya terus nak nang perantauan ngene ra mudik sing arep ngeki roti piye? Wah iki Lens Kitchen. Keren banget packingane. Iki digawe wong tua ya ra ngisin-ngisini iki. Langsung OTW pesen. Paket jengat. Paket, Mbok. Itu paketan, Mbok. Ora tuku Le. Bayar, Mbok. Ini gratis paketan. Itu paketan. Paketan gratis ora bayar. Saka ngene anak mulenang sing bagus dhewe ora iso mulih mergo lagi ning virus. Ya aja mulih ya Le, kok ndak tenang virus. Kok kangen to Le? Heeh, Mbah, iki tuk kok ngene anakmu iki diokehi ngene iso dienggo persiapan bodo sesuk, Mbah. Alah dae apike kok ngene. Kaya gejabat. Sing gedhe ya eneng, Mbok. Tuh. Alah yo apike. Tenang mboke. Wis sadar, Mbok, dirasa-rasake sik, tak bukake ya, Mbok. Meledit. Halo Le, paket kamu tekan. Rotine enak banget. Lembut. Ora marake seret. Nang untu yo aman. Ora marake untuku uga. Gandeng pun dirasake, pun dibuka, kula nyuwun pamit, Mbak. Yo, Le hati-hati yo Le. Awas kesandung. Sandung apa, Mbok? Kesandung masa lalu. Rizky Ibrahim